Shalom, pasamuan kinasih ing Gusti Yesus. Kula Penatua Heri Santoso saking GKJ Sabdo Sumunar Klasis Kartosuro badhe nglantaraken renungan Sabdo Winedar ing dinten menika Slasa 9 Juni 2026 kanthi jejer tansah setya dumateng Gusti. Sabdanipun Gusti kita waos saking kitab Hosea bab 8 ayat 12 ingkang mekaten. Israel wis nglalekake kang nitahake lan wis ngadegake kraton-kraton. Pasamuan kang kinasih, gesang setya dumateng Gusti kanthi mirengaken lan nglampahi karsanipun Gusti pancen boten gampil. Kita kedah purun sinau sumarah lan nyuwun sih pitulunganipun Gusti. Bangsa Israel menika tansah binerkahan, nanging malah tumuli boten setya. Gusti Allah sampun paring berkah ingkang kathah, nanging bangsa menika malah nglampahi gesang ingkang boten prayogi. Bangsa Israel menika kados wit anggur kang makmur, nanging wohing kamakmuranipun malah dipun ginakaken kangge nyembah brahala, kados ingkang sinerat ing Hosea bab 11 ayat kapisan. Ing bab menika kita saged sinau bilih kabecikan, hasil lan rejeki menika saged salah kedaden jalari tiyang sami supe dumateng sesambanipun inggih menika Gusti Allah. Nalika wayang berkah malah nuntun dateng kesombongan, sapa sira sapa ingsun, tundhonipun kita sami kelantur nebih saking pangeran. Ing Jabur bab 50 kita dipun wulang bilih Gusti menika setya lan kepareng midhangetaken swantening tiyang kang ndedonga kanthi sabar. Dawuhipun, cangkemku diparingi kidung anyar, kidung pamuji marang Allah kita, kados sinrat ing ayat 50. Menika artosipun saben tiyang kang nyelak marang Gusti badhe diparingi kasagetan kangge ngucap syukur lan pangandel. Satemah saged tansah memuji lan luhuraken asmanipun Gusti. Serat Ibrani bab 13 ngengetaken para pitados supados tansah mujudaken katresnan dhateng sesami lan njagi gesang ingkang suci. Gusti prasetya, ingsun ora bakal negakake sira lan sira ora pisan-pisan bakal suntilar, kados sinrat ing ayat gangsal. Ing kalodhangan menika kita dipun ajak manembah Gusti boten namung kanthi ritual, nanging langkung malih kanthi nindakaken katresnan dhateng sesami. Kita dipun atak padha tansah saos kurban pamuji syukur marang Gusti Allah lumantar panjenengane, ya iku arupa wohing lambe kang luhurake asmane. Sarta aja lali nindakake kabecikan lan aweh pitulungan. Jalaran iya kurban-kurban kang mangkono iku kang ndadekake keparenge Gusti Allah. Kados sinrat ing ayat kang 11 lan 16. Amin. Makaten renungan Sabdo Winedar ing dinten menika Gusti Yesus berkahi. Amin.